mau tak kei Grand Max ya kepingin suarane damtem bukan iki apa jenenge horeg bukan horeg gak enak sound horeg itu gak enak pas iku kudune nang kupingku empuk enak kayak Grand Max iki nah iki sudah selesai prosesnya seperti ini simpel-simpel aja tetep paket hemat 1.500.000 awakmu wis oleh bass sing empuk soalnya paket hemat murmer kabelnya terutama kabel bagus hasilnya ya api rek nang kuping ya enak tapi kabel listrik ya gak iso hancur suaranya kaya hasil lagi